Halo kawan, iki mau mumpung jualane libur. Ayo tak jak jalan tipis-tipis ya. Jadi iki mau ceritane motoran ngono mubeng-mubeng. Lah kok kelingan nek enek pasar malam neng lapangan sanding desaku ya. Pas banget cuacane yo cerah, pengunjungnya yo rame. Jadi iki mau mlebu parkir bayar motor 3.000 saja ya. Sekalian mlebu pasar malam karo goleke sendal anak. Mergane sendal sing digawe wis ora penak, tur yo wis pedot barang sisi bar kuwi langsung tak goleke lapak sendal tak kon milih. Anakku senengane panggah sendal slop cah. Nek kon nganggo sendal jepit ngono jan wegah-wegah tenan. Nah iki terus lanjut mubeng-mubeng ning pasar malam delok-delok stand-stand. Dadi ning kene akeh sing jualan yo klambi, enek permainan, enek makanan, jajanan ngono kuwi cah. Omonge pengen numpak wahana komedi putar, tapi jarine wedi. Dhisik tau numpak tapi medun-medun malah mumet. Ya wis iki mau tak lanjut tak jak golek jajan wae. Tak kon milih omongnya pengen milih cumi karo sosis bakar. Tapi nyatu nek dolan ning pasar malam sing tuju ya jajane ya gur cumi iki karo sosis demenane. Kowe nek ning pasar malam seneng jajan opo cah? Apa ya seneng cumi bakar kaya anakku iki? Yo komeno sapa sing isih seneng dolan ning pasar malam? Jajal komeno.